wagi pertama oleh wasit yaitu Bapak Sikam yang dari Tukar Kawruh dan juga Mas Gondo Ardoyo yang dari Paso Pati Terenggalek. Sekali lagi Bapak Sikam yang dari Tukar Kawruh dan juga Mas Gondo Ardoyo untuk rolling atau pergantian wasit menggantikan Mas Maka juga Pak Dut. Nanging gede rasa tresna rapopo rina wengi tansah iya semakin rame atur suwun raipun dari Tukar Kawruh sing tak tresna garwane wong liya atiku kebacut tresna nanging atiku kegawe lara ning apa tega ninggal aku kaya tanpa dosa gibanan dari Tukar Kawruh ora apa-apa aku ngali urus gone watas yo kowe ayo jago le iki aja dienteng nih rumah samu tembak laka-laka bedil bedisil iki ya otot kawat balung wesi iki dadang yo sing rosele rasane gerah karo igroh lek metut nah kurang 1 kali cambukan masih 2 kali cambukan baik yo was yo ngono di model-model dimodifikasi motor masane sing tak tresnani tamano leno bae kamu sebelah ning dadaku yo mana kamu ya iki dadaku mas aku ora kali wasit Mas Bakat Badut nggih Mas Gondo kalian Bapak Sikam nggih wong sepuh aja suwi-suwi diganti sing ati sembritane nggawa Mas Sikam pisan ketemu nanging gede Mas Bakat ngambil sembritane ne rasa tresnaku rina wengi tansah nunggu ngarep-arep sok kapan balimu sliramu sing tak tresno garwane wong liya Mas Gondo Wardoyo panggah direne atiku aja dhuwur-dhuwur tresno ya aja ngisor-ngisor nanging aja ngiwal ya aja majek ku kok gawe lara iki gembonge metu. Ya. Terima kasih kepada keluarga besar yang dari Lantas. Dukung tidak, dukung mundur. Bobo Tohari beserta rekan-rekan dan juga rombongannya ya. Bapak Samirin dari Sembon Jalu Mamang Blitar. Persahabatan dari Kota Tulungagung. Monggo Kang Kasarin. Iyo. Was sing hati-hati. Wes jan
sepuh kabeh iki. Jan teguh tanpa beguru, sekti tanpa aji. Dina minggu sing tak tuku kowe ngajak ning tawamu. Ya, berita kehilangan ditujukan kepada semua yang telah hadir, yaitu HP yang bermerek Oppo yang atas nama Bapak Hari yang dari Kates ya. Berita kehilangan HP dengan merek Oppo Solo yang punya yaitu Bapak Hari yang dari Kates Tulungagung. Dimohon untuk diserahkan dari ke panitia ya. Bagi yang menemukan dimohon diserahkan ke panitia. HP-ne mati. Ya, HP-nya Mas Hari Vivo dari Kates nggih. Bagi yang menemukan dimohon untuk diserahkan ya. Matur suwun. Hari Tiari ya. Ki Barbo dari Tulungagung. Persahabatan karo Mas Pari Kesit dari Tulungagung. Tukar kawruh. Kadung dada Yo Rudianto dari Tukar Kawruh. Persahabatan dengan Barbu yang dari Kates. Hey, yo, wasi. sajak nyupliani atiku sujana kowe kencang karo wanita liya. Ayo Cokro Baskara. Rudianto dari Tukar Kawruh. Es wayang lawas suwi ra metu. Dina minggu Cik Topo Broto. Cik iso tibake. Lah apa ya. Wis to. Nggih, alon-alon Barbu, matur suwun. nganti lingsir srengenge Ki sapa gantine iki? Heeh, dari Kanigoro. Dari Sebon. buku Yo, halu mapang. Sapa gane? Gane apik iki ya. Aduh jagone. Aduh kentute iki. yen tak telepon Sitok Singo Barong dari Kota Blitar. Sitok Macan Gembong dari Tulungagung. Oh, was, satu kali cambukan, orang dua kali cambukan. Was, pastikan Mas Gondo hati-hati. anjine kandhane alasane Betul pedok tandingi tenan iki. Arep pedok garane. Perkul pedok pajuni. Yo. Rosane jan pitung sapi iya. Sahabat ini kok tatik nyamber walang. Palukon nyampar banyu. Asik. Asik. Gelagatmu sajak nyubriani 3 kali cambukan sudah selesai Mas Godo. Rolling gantian. Ganti medut, yo ganti tadah. Ganti tadah, yo ganti medut. wanita liya. Ayo ditayong nih yo. Yo. Asik.
Ono GBC, GBC. Ora popo. Iki lho, dani cek utuh iki lho. Panjang yo jago dadak. Udah prosesi api dadak. Awas. Piye iki? Apa? Apa Pak Dene digoleki? Wong Pak Wangga gebandru lho digoleki lho. Awas yuk. Yo. Dua kali cambukan. Orang satu kali cambukan. Dari Kota Blitar. Sebon Kanigoro. Iya. Salaman apapian matur suwun. Luputku ngapuranen. Padha-padha semenuga yaku. Lek nek salah lupute dipun ngapura. Nggih, atas sami-sami. Kok. Salaman Mas Gondo, Bapak Sikam. Cilik nih, ojo ngewal, ojo madeg. Der Pangkasila. Apa iki? Ayo, Ayo, ayo. Sing rong kenali sing aja karep nih. Mas Suryo Ningrat. Dari pojok Uyup Rukun. Pertatan digondrong dari Kota Tulungagung. Aos. Yo. Dua kali cambukan. Orang satu kali cambukan. Ping telu. Gantian masih. Ganti medut yo ganti tadah. Ganti tadah yo ganti medut. Ayo. Awas. Leno wang leno. Oke. Ora popo. Iki lho. Ayo. Tanpa noro tetep saman dimanku iki. Iya. Tak tampanani betut mulai sepiro abote. Sepiro rarosamu. Ora iso ngene jebolne dodoku. Ya ora iso. Panjen ora main ta. Asik. Ki jago anyar neh iki. Rio. Dari tukar kawruh. Salaman Pak De, nggih, luputku ngapuranen semanten ugi. Lek nek salah putih wong tuwek gedhe ngapurane sing menom, sawoke salah putih muga-muga dilebur dina riya ora bodho dadak. Iya, Mbah Yoto guyu ae. Ora bodho. Ora bodho yo oleh ngapura-ngapuronan. Kandhane silaturahmi. Asal kata dari kata silat. Akhirnya jadi kata silaturahmi nggih. Saiki ning tibanan, dadine silaturahmi ning tibanan. Aus. Iyo. Asik. Iyo. Dua kali cambukan, kurang satu kali cambukan. Ora apa-apa. Nggih, puter masih. Helme dicepot dikene gantian karo kancane. Lagi saudara selamat datang, hadir. Dulur-dulur Jawara yang dari Gelap Saito, Mas Derek beserta rekan-rekan, matur suwun rawuhipun. Os.
Kirang tunggal Pak wes to rasa kesusu kesikut loro lek kesusu empuk ayo yo dobane betute yo kita manis Jawa mantrane yo nyebut asmane Gusti ingkang Kakro Jagat nggih 3 kali temukan sudah selesai matur suwun yo heeh pomoro rabi tapi mantu le sayang wis rabi we anake wis loro Pak Tarjo ngrasa anglia sesegak ki yo jago nom-noman iki Bayu Samudra dari tukar kawruh sapa gandeng iki ireng dari Tulungagung padha irengi suwale maksude ayo 1 kali cambukan ora popo was asik yes ya persiapan untuk rolling wasit yaitu Mas Ali Jenggot yang dari Bangli Sakti dan juga Bapak Yitno sekali lagi kepada Mas Bang Ali Jenggot yang dari Bangli Sakti Kanigoro dan juga Bapak Yitno Ima untuk naik di atas panggung untuk rolling atau pergantian wasit sampai lali dulur dari Bangli Sakti rawuh alhamdulillah juga kompak matur suwun Mas Kabul beserta rekan dan juga rombongannya oke Raja Grang kowe pancen aku tenan ora mokal yen aku nandang kasmaran waspadakno prajuritmu kalabaran mula kowe dadi wani iya wes to rene betul sak sirmu le kowe aja ku malungko perang iki kanggo durung rampung bila pati Kang Mas Prabu Gupala kanggo seda laku ing wana negara tobat kowe wanita keparat ora ngerti kandung lanange jagat putra ratu Kanjeng Prabu Damarwaya aku duwe Benjot aji dari tukar kawruh gandeng tukang jadilan iki modele ya ayo le dobane pecute le pecute sak rosamu sak kabule aku derbe cilik jago iki siji 2 kali cambukan kurang 1 kali cambukan ora popo persiapan rolling wasit Bang Ali dan juga Bapak Yitno tak turuti jaluk jaranan Jarmo Kendil jaranan gaji jaranan kesurupan kesurupan duit oh piye ning kene ya ngono request dhewe ya Dadio jot benjot hei kaya pikiran teman iya yo jadi ya kaya ngono kuwi
Kurang 3 kali cambukan Pak E. Oke, sabar. Yo, di tengah nih, Mas Gondo, Bapak Sikam. Mas Kabul, monggo, yo tuwek-tuwekan Mas Kabul. Oh. Yo, singo barongnya metu iki. Bejot dari tukar kawruh. As. Hey. Oh. Ngelmumu ketek putih bejot jane iki. Yo. Cacing loncat. Kose. Kok merah-meri. Nggih, ditotor yen Mas Gondo, Bapak Sikam nggih. Oh, ije. Wah, yo. Bos. Oi. Oh, Bae ora sumbut ya. Nggih, matur suwun Bapak Sikam. Matur suwun Pak Gondo Wardoyo. Dipun gantos kalian panjenengan Bang Ali Jenggot dan juga Bapak Yitno nggih. Monggo Pak Yeno kalian jenengan. Ki dari Tulodo Karyo. Podo gandute kabeh iki. Putra Luket sedang persoalan dari Satrio Petut Rejo tangan. Ki anake wong Papua ketoke iki. Es. Siji kurang loro ora apa-apa. Iya. Hati-hati Kang Mul, Bang Ali, jago gede, jago ganas. Pak Yitno, hati-hati, kamu nih Pak Jogo. Yus. Hey. Oh. Asik. Lenggut ya glune megal ya pokoknya Sik 3 kali jemkan sudah selesai. Iya. Oh dari awake tukang manol ae iki ya. Loro tresno wis nebus ing dodo. Jebar godhong-karo masih. Sabar sauntara nggih. Satu ora bisa mari. Persiapan Bapak Yeno, Bang Ali, monggo. Was. Iya. Os. Iki lho, tampanano pecut sama timangku. Iya, tak tampanane sepiro kekuatanmu. Sepiro kesaktianmu. Iki lho, kebulan dohku. Kul buntetku. Wesi kuning atos. Pecut ora tegas. Iya no lah piye. Lah pecut kan nyokot piye tegas sing masane. Ya ora no. Ora bisa duweni. 1 kali cambukan masih. Kurang 2 kali cambukan. Was. Digoleki. Sing leno sing di dengo sing kecewa dono. Dengo sing dadi badan. Was. Seduluran karo Satrio Petut. Seduluran karo Tulodo Karyo. Iya, selamat api-apian. Iya, matur suwun. Lek kurang sok umpene. Aja rayaan. Aja rayaan wis to. Kok nyapo to rayaan iki? Lek bojo rayaan penak tiban rumah samu yo pecut rumah samu yo tak. Ora bener yo jeleput to. Mbak Karim, Mas Kabul. Mbak Karim. Sing urung ben gentenan. Yo. As. 1 kali cambukan. Kurang 2 kali cambukan.
sing hati-hati. Was, Ki Mas Kabul dari Banggle Sakti. Kaya diruncit atiku. Sebentar kali goro bitar. Sajulan perosotan dari Tulungagung. Rasa seneng ing atiku. Masuk. Anane nelongso duh kang masaline jiwa. Ora kaya dek semetku. Satu kali cambukan. Ora popo. Goyangi Mas Kabul. Pak Edene. Iya, hoi. Podo jagone kabeh iki. Singo barong macan gembong. Blitar Tulungagung. Jan ora tedas Bapak Koloni Pandi. Wesi atos. Jan tudung bulan macan. Nggih, ngapunten ingkang kathah. Matur suwun rawuhipun. Ih, sapa iki nek? Jago gedine iki. Yo. Masih bersama Tulungagung. Mas Imam Gonjol dari Macan Putih. Nemu Tulungagung. Banget nelongsor atiku. Saduran dari Kota Galek. Yo. Marang putra lan putrimu. Piye wangsulanku yen beja. Ditoto Mas Ali. Kamul ditoto, Kamul. Pak Yetno ditoto. Was, iya. Piye iki Mas Ali? Pak Yetno piye dendho apa ora? Sing sabar, aja gampang nesu. Mare gampang stroke ya. Sing sabar yo ngono. Kenek yo guyu yo ora kenek yo guyu. Mas Gonjol, yo ngono, sing nyantai ngono lho. Dadi ora mare panas. Didelok karo Kapolsek Karangrejo ora isin geger. Alhamdulillah Mbah Lurah ya rawuh. Alhamdulillah Bapak Pembina ya dirawuh. Kok malah geger. Lek ora geger rame Pak Tarjo. Lah piye? Ya rame ning ora geger ngono lho. Satu kali cambukan, kurang dua kali cambukan. Yo, semakin sore pertunjukan semakin rame. Dihadiri para jawara dan juga para pendekar yang dari Kota Blitar, yang dari Kota Tulungagung, dan juga yang dari Kota Trenggalek. Bahkan ada yang dari Kalimantan hadir. Rawuh wonten dalipun Kang Mulyono, utai Kang Mul Ketuk, Nyengguyung, keramai nih, sukses nih. Adanya pertunjukan setiban, dalam rangka bersih lingkungan dusun Gragal, Desa Bungur, Kecamatan Karangrejo. Muga-muga masyarakat Desa Bungur kata diupani guyub rukun, diparing rezeki ingkang kathah melimpah ruah, dipun tepirkan, dipun tepiraken saking fitnah musibah lan bala. Amin ya rabbal alamin. Ki Bapak Badi dari Kolo Jeking Subontoro Blitar. Limanipun Bapak Sutrisno Gareng. Banget nelongso hatiku. Os. Siji. Kurang loro. Putrimu. Iya. Was. Ora apa. Yen benjaka ton slikaramu. Ketoke sing nabuh kesel iki. Jam apa dibarni ae. Himbauan dari Bapak Kapolsek.
Setengah 5, iya. Maghrib ora apa-apa ta. Monggo. Hehe. Ora popo. Himbauan dari Bapak Kapolsek. Pukul 4 sore. Pertunjukan seni band sudah selesai ya. Dua kali pertunjukan Pak Yetno sudah selesai. Dua kali pertunjukan sudah selesai. Oh, salaman api-apian masih. Ojo rayan, ojo rayan. Mas Gareng, sing main ben Pak Gareng, sing sepuh Gareng sepuh. Iki ben lama karo Babak. Niki lho Mbah, kula ladeni podang kuning. Ki Bapak Sutresno Gareng dari Kolo Jeking Subontoro Blitar. Persahabatan dari Kota Tulungagung. Asik. Goleki sing tak sayang. Yo, cobane pecute Pak Gareng. Ngiwo karo nengen. Munggah karo medun. Ditamani Jopo mantrane sing hati-hati. Dengo sing leno, dengo sing kucu ondono iki. Asik, asik. Iya. Yen ati liya kang nyayang. Ora sah ditalekne Pak Yetno. Angel nyepot. Sawang mecok ning ngepang. Kekencangan dari dik saka kandowan. Sarwi ngoceh dheweke ngale pecokan. Elakae tak suwun doajen. Yo, wes to. Beda gaya satu rasa. Gayane beda-beda. Iki lho. Modele kayak tukang jatilan ae. Panjang yo iya Pak Tarjo. Ora apa-apa, sing penting duwe joget, duwe seni. Ora mek mligi ae. Diringi karo seni joget. Dua kali cambukan. Ki Bapak Sutresno Gareng dari Kolo Jeking. Kurang satu kali cambukan. Bang Ali, Bang Yetno. Yo, wes, urutane. Salaman awean masih. Yo, matur suwun. Wes to, dhuwur yo bene. Sementing, pripun Pak Kapolsek? Nggih, matur suwun Pak Didit. Nggih, matur suwun. Nggih. Sukong tindak, sukong tuntur. Ini kok Bapak Didit, nggih. Beserta jajarannya dari Kapolsek Kecamatan Karangrejo. Matur suwun rawuh. Ingkang sampun mendukung menyuyung dan juga yang sudah meng-ACC memberikan izin pentas seni band yang digelar di kediaman Bapak Mulyono.
wis ora kerasan keluyuran Ki si gondrong dari gelap sayuto. Dari gelap sayuto. Persahabatan dari podang kuning. Telung agung. Go bar kakange ganti adike. Bar adike ganti mase. Wis mek ngono ae yo. iman yen nganti liya Mas podang kuning. tak sawah pecone ngepak jangan tarik saka adepan sarwi ngoceh dheweke kalih becokan elane tak suwun mbok aja ngece podang kuning agawe pikirku kowe Yo. Os gondrong si rambut geni dari gelap sayuto melumpung rejo tangan bitar persahabatan dari podang kuning yo matur suwun dari gelap sayuto ki sapa gane iki Yo, piye iki? Kang Mul piye? Pak Ali piye iki? Genah lek kaya ngono iki. Yo, asik. Lah iya toh, iki piye iki? Bang Ali sing tegas. Lah ya ngono lho. Lek wayahe potong ya dipotong. Yo. Ora apa-apa karo kakunge. Sabar Pak E. Sabar. Dua kali cambukan. Kurang satu kali cambukan. Mas. Yo. Semakin sore semakin ramai. Para tuntukan sertiban. Yo. Guys. Asik. Matur suwun Mas Bandul. Wes Bandul. Mangga Bandul gak tahu. Nalika Lek sepuh gandeng sepuh. Lek nom gandeng yo rada nom. Iki sapa gandeng? Bapak Yoto. Dari Kolo Ceking Blitar. Bisa najan mung sedelo. Monggo Pak Yoto. Dari Kolo Ceking Subontoro. Iya. Satu kali cambukan, kurang dua kali cambukan. Kumpul karo Sik.
gantian puter ganti metut yo ganti dadah. Satu kali permainan sudah selesai Bang Ali. Nggih, matur suwun. Bapak Yitno, satu kali permainan sudah selesai nggih. Himbauan dari Kapolsek Karangrejo, Tulungagung. Sok nek izin ben penak. Manut karo Bapak Kapolsek, sok izinnya ben penak. Nggih to Pak Didit? Ha iya. Jane manut penyiare ya penak ya. Was, hati-hati. Weh, jago lawas iki ketok iyaan. Jago tenan iki iyaan. Singo barong tenan iki. Jangan kudung lulang macan. Boleh gandeng yo babak campur lama ya. 10 musuh 10 janane. Yes, sik. Yo, ya, rusone wis entek mek gerek sawah pandungane tok iki gerekan. Wis to. Mek gerek kilo kalakil watu cilik jenenge grikil. Gondal gandul kae jenenge kembang kantil. Sing dikotahi kae jenenge pentil, sing gresgo kae jenenge sotil. Hai. Aja pati-pati kentil karo penyiar pentil karo Pak Didit ae Kapolsek ngono lho. Dite oke. Yos. Nggih, 2 kali. Yo, iki rampok iki. Nggih. Sudah selesai. Salaman sih Bang Ali. Ora wes sempritane wes. Ya, saya ucapkan banyak terima kasih kepada para penonton dan juga kepada para jawara, para pendekar dan juga pemain baik yang dari kota Trenggalek, Tulungagung dan juga yang dari kota Blitar. Atas nama dari segenap panitia penyelenggara, apabila ada kekurangan kesalahan, mohon maaf yang sebesar-besarnya. Dan juga dari saya pribadi, Sutarjo Restam, mohon maaf yang sebesar-besarnya. Akhirul kalam, wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.